Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ
Sekar Gadung Indonesia Kilurah Minto Darsono ceritane wayang Jawi Kobong gede kobong lo kobong Kodok jroning praja anak kunduk wong ayuna iya yung iya ora ana tembung kang luwih becik tembung kang luwih utama kejaba mengucap syukur ngarsane Gusti kang ngakarya jagat Gusti kang maha welas Gusti kang maha asih uga kang maha murah ngono ya yung kowe ngerti bengi iki awake dhewe iki nang endi ana ing dusun Sumbersari Maja Kendhil Ngronggot Nganjuk yo iki luar biasa Nduk aku ki mireng critane Mbah Wo karo Pak RT karo ketua BPD ki miris lho kok miris coba toh ing atase mung 6 RT lho Nduk sak dusun kegiatan nggone sedekah bumi iki luar biasa ana pemancingan ana kirab budaya coba ana son horeg terus bengi iki pagelaran wayang kulit sesuk sik ditambahi jaranan Ronggo sangka Kediri. Lho apa ora elok? Ya ning kene iki wujuding rasa kesatuan dan persatuan. Krana apa, Nduk? Mbah Wo sebagai kepala dusun kang dibantu 6 RT iki bener-bener bisa nanjake kanthi rasa keterbukaan. Dadi wargane iki saeka kapti nggone keparang ngadani sedekah bumi. Lah, sedekah bumi iki tujuane apa? Ngleluri budaya luhur tinggalaning nenek moyange dhewe. Kanthi rasa kekompakan nyawiji tetunggalan pira-pira prabeya pungkasane bisa kawujud njur tergelar
wujuding budaya sing kaya ngene iki nduk. Iya. Monggo ki lumaku saben taun. Njur bengi iki sing kepothokan awake dhewe segenap panitia disuwi karo Mbahwa karo panjenengane Mas Budiono selaku Dewan Daerah saka praksi PDIP panjenengane rawuh ning gubuke dhewe njur pungkasane bengi iki bisa nggelar kabudayan awake dhewe sak rombongan Sekar Gadung sowan ana ing Sumbersari Maja Kendhil Ngronggot Nganjuk. Iya. Mula sadurunge matur awake dhewe ngaturke pambagyarja mligine Kang Mengku Gati Mbahwa sak kukuban sak kulawarga 6 RT nggone ngadani sedekah bumi. Ora lali kang minangka pepayunging Desa Maja Kendhil Bapak PJ Kepala Desa iki mau wis kepareng medhar dawuh. Iya. Uga saka Prokopimcam Kecamatan Ngronggot panjenengane Bapak Camat sak jajarane Bapak Kapolsek sak anggotane kuwi komplit uga Bapak sangka Koramil sak anggotane Bapak Dan Ramil iya nyengkuyung awit saka kekompakaning warga masyarakat 6 RT didorong semangate para nom-noman Karang Taruna ingkang pungkasane Sumbersari Maja Kendhil Ngronggot Nganjuk kene bisa ngadani sedekah bumi muga apa sing dadi niat kang sarta perlune bener-bener diijabah dening Allah taala. Amin Allahumma amin. Niate becik nduk, niate apik dipujekke mligi ing dusun Sumbersari umum ing Desa Maja Kendhil dadi desa sing baldatun thayyibatun warabun ghafur. Ngono ya yung. Mula rumangsa berbangga diri nduk awake dhewe bisa sowan rene. Awit saka panyengkuyunging para sepuh pini sepuh kang uga nderek nyengkuyung. Mula sing baku sak pungkure nggone mbeber kelir nggelar gamelan warga masyarakat Dukuh Sumbersari Maja Kendhil antuk berkahing Gusti njur dilancarke ing samu barang kebak rejekine ginanjar seger sehat uga panjang umur. Amin Allahumma amin. Coba kaya ngapa ki mengko awake dhewe ngomong renek enteke iki sing baku awake dhewe jumbuh lan panyuwuning segenap panitia iki mengko awake dhewe hiburan rada diomberke nuting jaman kelakone utawa awake dhewe manut situasi dan kondisi. Ya. Monggo jenenge wayang ki lek biyen jaman Pak Ingasta Cempurit kuwi jenenge limbukan ki paling tembange mung 3 kuwi pol-pole. Kuwi biyen tahun 70-an, tahun 80-an. Ning saiki beda nduk. Mergo racake penonton wayang saiki iki sing digoleki apa to nduk nggone kepengin nyenyeger rasa golek hiburan. Krana sarting ekonomi kang kaya ngene iki janjane kabeh lek gelem terbuka lahir lan batin, wong iki jane lek padha stres to nduk. Iya, kaya ngono. Mula golek hiburan titenono angger bar limbukan lek entek resik engko. Wis ora Tulungagung, ora Kediri, ora Nganjuk, ora Blitar. Angger bar limbukan nek sore kaya jebol-jebolo, bar limbukan ngono jan nganti kaya didilati kirik kae nduk. Ha iya. Kok ya ora iman-iman lho nyawang sinden ayu-ayu kaya ngono kok ya le angger jam 2 wis padha kondur. Mula dipujekke sing gelem nonton wayang nganti para esuk rejekine saya ndrenggala saya akeh. Kok ngantek bar limbukan do kondur tak dongake tambah anake. Ha iya. Nduk, Pit. Nggih. Heeh, nembang, Nduk, nembang. Nembang menapa? Sing klasik wae. Engko lek awake dhewe terlalu dengan iraman dangdut lagu-lagu ambiaran awake dhewe dikira sinden yoga dalang campur sari. Diarani ngono ya ben sing penting payu. Ah witekno nganggo mayang sing ndakik-ndakik pakeme kecekel, sanggite apik, lek ora nek sing nanggap ora merongos. Ha iya. Coba aturna sinom nyamat
diaturke para sepuh pinesepuh pepundhene dhewe kang kepareng lenggah ana ing Sumbersari Maja Kendhil ngronggot nganjukna. Nggih. Digarap sing nyemek-nyemek senggake ya sing runtut, iramane ya sing kepenak kaya ngapa? Nantang mundur terus maju. Mula le pancen pengin maju ki harus pantang mundur, aja menyerah. Dene kok nggone maju kuwi gagal utawa kasembatan. Mergo apa, Nduk? Kegagalan adalah sukses yang tertunda. Linambaran rasa tekad, semangat apa sing dadi niat kajati awake dhewe yekti bakal diijabah dening Allah taala. Ngono. Persatuane ngungkake rasane satu nusa satu bangsa Indonesia. gandeng awake dhewe iki satu nusa, satu bangsa, bangsa Indonesia. Kuwi aja gampang dipecah belah dening oknum-oknum sing tidak bertanggung jawab, sing tujuane mung gawe dadakaning pasulayan. Ya, kaya ngono. Mula urip ning donya mligine ning bumi Jawa kuwi waton ing antarane ulama lan umarok nyawiji kuwi bakal tuwuh katentreman. Ya, kaya ngono. Iya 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 Garuda Pancasila Bhinneka Tunggal Ika. Anggere sik gelem gegem Pancasila iki mesti bakal tuwuh katentreman, bakal tuwuh rasa kesatuan dan persatuan. Lah, untuk menciptakan rasa kesatuan dan persatuan sing cunduk karo Pancasila iki kepiye? Awake dhewe aja padha rebut bener ning rebuta salah, diawiti saka cilik-cilikan. Piye nggone gawe katentreman munggo ing kulawarga. Wong ki lek digoleki benere ora enek benere, Nduk. Mula kudu rebut salah. Cilik-cilikane berpancasila ki genduren. Kuwi ya berpancasila, Nduk. Ora enek kok wong genduren ki protes, aku kok mung diwehi cakar. Aku kok mung diwehi suwiwi.
pira lan sapa sing ngedum diterima kanthi lega lan legawa. Kuwi mujudake berpancasila. Ya, ya ora beda kaya sumber sari kene iki. Awit duweni rasa kesatuan dan persatuan pungkasane bisa ngumpulke dana, njur bisa nganakake sedekah bumi utawa tasakur marang Gusti kang ngakarya jagat. Heeh. Ya kita ya bersatu Dimen satu sia satu ngono iya ora enek kekuatan sing luar biasa kejaba mung kesatuan. Kaya dene yoga ki ya ngono kok ndak bersatu. Kok atine ora dadi siji. Digiring karo kendang ya ora gelem. Ngono. Ayo. Slendro tebake nandur ngunduh. Ya. Sing papat ngadeg. Yo. Yup. Kasusilan nganggur yen utang lesung jumenglung Mas. Sembah nuwun iki
telung tembang dadi siji, wit sinom nyamat bablas nandur ngunduh njur dicemplungke ana ing lesung jumenglung tembang lawas. Merga aku gemi karo sing lawas ki sing dingge rambatan lagu-lagu anyar ki lek sing lawas-lawas to, Nduk. Mula pesemone iki manuk manyar susuwe dawa. Bareng entuk anyar terus lali kalih sing tuwa ki ora bener. Ngono. Jebul iki mengko ya ana bintang tamu Mas Dujo ning sadurunge beliau munggah panggung sak tembang meneh kaya ngapa disuwun iki Mbak Sulis Eva karo Mbak Diah sing jumeneng. Disepoti dhisik Mas. Kaya ngapa Mbak Sulis Eva karo Mbak Diah ben jumeneng karo Mbak Lilis Karnali ya. Piye. Sing. Sing kompak wong telu. Terus Jiro lu. Bengkengean sak cerit. Sinden senengane kok dicerit. Mbak Lilis. Dalah. Sih semangat to? Nggih, masih. Pokoknya kudu semangat. Tasik 2 hari ancen kok. Telung bengi kegangan suwengi sik 2 hari iki. Njur sik pirang bengi nduk? Sik lama. Awake dijaga jamune aja nganti lali. Nggih. Golek nganti jamune iki ora dikulinake di tengah jalan njur lara. Nggih, siap. Heeh. Nduk Diah. Dawuh, Pak E. Aku le nyawang awakmu ki nggumun bathuke nonong bokonge jebrat. Wah, jan wis awake gilik. Jenengan iki wae nggih nggo banteng rasukane anyar nggih, Pak. Iki klambi lawas iki Oh, sing lawas. Ping sedaya nih. menyesuaikan. Yang baru itu yoga itu loh, yang baru. Oh iya, yoga eping-eping. Iya. Sing penting semangat, ya, Dok. Injih, siap, Pak E. Sinden kuwi gaweane melek bengi. Nggih. Kewajiban sebagai wanita solehah aja bangkong ya, Nak. Lek niku nggih, Pak. Tapi sinden Sekar Gadung niku sedaya sempak teles, Pak. Apa? Kok ngono ki piye? Aja Aja negatif thinking seto artine nek sempak teles niku semangat kompak anti lemes. Wah. Ngoten lho, Pak E. Awit nek ora lemes ya awakmu nesu mengko. Mbak Sulis. dalam kali Mbak Cange. Nah, ini germone Sekar Gadung. Loh kok ketemu to, Pak? Iya, luar biasa. Ngaturke salam kagem warga masyarakat Sumbersari Mojogendil. Nggih, ngaturaken wilujeng dalu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Shalom, Om Swastiastu, Namo Buddhaya, salam rahayu. Wah, jan elok, jangkep tek komplit. Komplit, Ya. Pak. Indonesia Raya negara ingkang Bhinneka Tunggal Ika. Betul, tembange garapane dhewe nok kopi wengi Nggih. sak bawane. Ayo arep golek repekan. Lah kula usul lho Pak Dano nika, tapi mboten jenengan ACC ngono. Penak men sinden kok kon goleke layar arep ning arep ngrepek. Tanggung jawabe ning endi? Itu loh perkembangan zaman Pak. Mungkin jenengan yo tak setel Ndadekke lumuh. Tak setelne video Pak, engko kena Lek disetel. nyetel wong loro ae. Yo, diawiti saka sapa Mbak Diah kena, Mbak Sulis kena, Mbak Bawa, Lilis Pak, kena. ini, Pak. Bawa pucung.
Amit nggih Pak E. Ki Nyapa kok nganggo amit, Mbak? tembange kopi wengi liyane rung duwe sing duwe mek rombongan Sekar Gadung tok iki. Nggih. Wanci dalu ayo padha melu aku Diaturke bobot Didik Fajar sing sangka Wonokerto Kediri rawuh. Mas Han sing sangka Pleman ya rawuh. Sing sangka Perak Pak Haryono ya rawuh sak rombongan. Jih, sugeng rawuh. Mbak, sik to Mbak. Piye Mbak Lilis? Mas Dar kok malih sepuh to? Telung sungi. Belum sungi. Ngawur. Kuwi tuh Meleh Mas to. Dar kok Mas Dar mundur kalau. Iya, oh iya ta ya Allah ora ketahuan. Turun pangkat. Nggak kelihatan. Tintinganipun Wong Mas yagane Dar. dhewe iki ora ana ACDC mubeng kabeh iso. Wow. Ambakno sing gampang muji iki lek gender ya apik lho iki. Oh, berarti Anggere Mas Yana nggih saged gambang. lho Oh, Apa meneh Pak Gembos? Gender ya iso lho. Lungguh jejak gongan. lungguh jejagungan. Sambi utut. Sambi ngrokok. Ngombe. Ngombe apa, Cak? Kopi. Kopi. Rasane piye, Cak? Wis alit angkringan kok bisa nyoto. Ya, kaya ngapa? Tembange kopi wengi dados Ngangen-angen ning sajroning wengi. uga katur warung Mbak Ning sing sangka Wates Kediri. Muga laris manis Mbak Ning. Luki ngadeg ana. Saban wangi tansah nggodha ati tanelati wilagani Hangu jiwa jane ciptaane sapa ta iki? Pak Sapa ta iki? Sapa bapake, bapake. enak ki mergo sik sore coba lek diluk engkas. Lho, lha apa? Lah padha ngantuk apa ya dadi lan enake coba. Lho kan Sekar Gadung sindennya ndak pernah tidur, Pak. Aku ora ngomongke sindene yogane iki lho diluk engkas. Yoga.
Napa enten to, Pak e? Aja ngono kok Mas Bowo nesu. Ya. Malah mbok cethake. Nek yoga nek isuk sansaya semangat lho, Di. Semangat. Piye? Mergane? Saya isuk engko enek sing koprol-koprol bareng yoga. Iya. Sing paling semangat iki Mas Uji ku angger bar gara-gara nguyuh terus joget ning mburine gong gedhe. Gading alit ya. Gading alit iku saupama tansah iku ngono tetasane harapan irama tipis-tipis Mas. Sekar Gadung Indonesia. Yuk. Aja lali senggaane eplekanyes. Gadul. Gading alit iku saupama Yo.
gedek, Nduk. Pripun, Pak E? Jogete gedek. Oh, gedek. Nah, Ih, gedek ini nika. Oh, jengklek. nika nggih. Gedeng alit iku saupama wis diaturke tembangi kopi wengi wancine Mas Dujo munggah panggung iring ana tembang nggondeli tresna kaya ngapa langsung dados monggo. senang ngancani kowe aku isih setia tresnani kowe ojo mbok dijaune aku neng kene urip dhewe jadi saling mencintai jangan menyakiti kau tetap milikku ku selalu setia untuk menemani Katur Bapak Lasiman Nganjuk ingkang rawuh wonten ing Sumbersari. Bapak Dewan matur nuwun dan seluruh panitia masyarakat yang luar biasa terima kasih. Cocok Indonesia. Maju. Sedulur-sedulur pemuda matur nuwun. Jangan menyakiti kau tetap milikku ku selalu setia untuk menemanimu. Terima kasih matur sembah nuwun. Sembah nuwun. Alhamdulillah, alhamdulillah. Luar biasa. Amin, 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 amin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Neng kene iki Mas. Mujudake satu kekompakan sing bener-bener nyawiji antarane BT dan SGI. Nggih, leres, Pak. Ning kula lak kepareng nderek joget to, Pak. Oh, entuk. Nggih. Entuk. Kok nek mboten pareng nderek. Iki nek nggih tamba mambengi iki. Ya Allah, Masya Allah. Alhamdulillah, alhamdulillah, wasyukurillah. La kaula wala Aku dadi dalang mendo ya mambengi kuwi. Mboten napa-napa, kabeh ngalek gandengane. Ha iya. Mas Minto, Nggih. dalu menika momen yang membahagiakan. Betul. Momen yang penuh berkah, momen yang penuh dengan syukur. Dalu menika masyarakat tumplek-blek. Alhamdulillah dipun ridhoi,
dipun berkahi kalian Gusti Allah Subhanahu wa taala, dipun paringi padang jinggelang tanpa mudune toya. Ha iya. Insyaallah sedaya cinatet ngamal jariyahipun mliginipun mboten kok tingkat desa, ning tingkat dusun, tingkat RT, insyaallah cinatet ngamal jariyahe kagem tabungan ing benjang wonten akhirat. Ya Allahumma. Allahumma amin. Mergo wis gawe senenge wong sing do rawuh mirsani ana ing Sumber Sari kene. Alhamdulillah. Kula niki kaya-kaya anu Mas Minto. Nggih. Jan kaya-kaya kesirap banyu adem. Saben-saben wonten pengetan bersih dusun mesti tinimbalan tur mboten keri, mboten nuwal. Iya. Wiwit saking mrika etan lepen nganti tekan ngriki. Heeh. Perubahane maju banget, Mas. Alhamdulillah ngriki sayek saeka kapti guyub rukun, rika gumolong nyawiji ya tetep menikmati, sing ngajeng lenggah, duduk sama rendah, berdiri sama tinggi. Niki menandakan bahwa masyarakat wonten ing Sumber Sari Mojo Kendil yang selalu mengutamakan harkat martabat budaya Indonesia. Tepuk tangan masyarakat wonten ing Mojo Kendil. Kejaba saka kuwi Mas Lidik sing ndadekke gumunku ing atase 6 RT bisa ngangkat kahanan sing kaya mengkene ora mung mligi wayang kulit ning kepara sadurunge wis ana agenda-agenda sing wis di ngriki niku janipun wayangan kudu malam Jumat, Mas. Nggih. Kula wadalu nggih tetep dipun gelar wayang kulit. Panjenengan rencana malam Jumat ning gandeng aku main ning Bontoro njur diundur ning mujudake kabegjan dene bengi iki diparingi terang. Amin amin. Mula nganti Mas kula jog kluthuk ning nggih niki alhamdulillah dalu niki nggih saged sowan. Heeh. Wong kula delok sumunar nggih mboten, cahyane nggih beda. Mripat kiwa tengen yo rate akur. Heeh. Niki ndudal nek wong ra sehat to, Mas. Iya. Mboten. Tur meneh wong dadi gandengan iki lek kancane iki ngomong mrene kan yo melu ngomong nyaut kepiye gumyake. Lah kok wit mau mung meneng coba. Niki ndelok selaning selah. Mboten lho. Dadi mboten kok niki cumongol-congol mboten. Niki ngerti aturan, Pak. Oh ngono. Kula kali panjenengan ngomong terus niki meneng. Mengke kula omongan kali sindan niki meneng. Dadi kawruhe wis mundhak ling ngono. Nggih, kula omongan kali masyarakat meneng. Wong niki dasare duwe penyakit gendeng to. Oh. Wonten. Ha iya. Dadi lho ora cengengesan bayaran puluhan yuta kok ping guyu tok iki lho. Aku jane no main bengi iki no aku jane ora entek semangat aku. Sing mirsani mawon semangat kaya ngeten kok iso. Aku iki bengi iki jane no sing tak arep-arep main ning Mojo Kendil iki ya. Nggih. Jane ora karo Pak Minto jane. Loh. Ini yang menjadi amanah itu Mas Minto. Jane sing tak golek iki mambengi karo Tulus aku asine. Layak meno atimu tulus tenan. Mambengi Tulus kuwi wis mayang. Aku wis kangen karo dalang metik. Kowe ngawur. Mas Tulus ki paribasan kuwi kanggo kena dalang danyangan ya kuwi. Kula mambi kon mayang sik udane kon ngentekne dheke. Ono ora ngerti. Mas Minto. Heeh. Kula niki. Pak Minto. Wong iki lek janji nepati ngono. Nggih, Pak. Kula lek kanjenengan nun sewu. Kula niku omah kula mriki Pak Minto. Kula niku ya ngronggot Tanjung Kalang dadi kula niku kaya main ning omah kula dhewe. Rek omahmu ngronggot ki dasare apa? Lho, rumahku anggar manggung, omahku ki ya kene. Aku ning kene iki splek, kancaku ya ning kene iki. Kula mbiyen ngrutus kok ngendi-ngendi, tapi dalam sejarah hidup saya niku nun sewu. Ibu kula niku mbah kula niku ya ning ngronggot Tanjung Kalang mriki. Pojok. Oh, mbah. Mulane kula main teng mriki nun sewu. Kula niku wis ora gumun, ora paribasane. Wis ora kaget. Wong niki kula niku padha karo ketemu dulur-dulur kula dhewe. Saestu. Ning mbah kula niku teng mriki riyen nyambut gawe teng kecamatan. Heeh. Riyen nyambut gawe teng kecamatan. Keluargamu ya sik ning kono ya? Sik dados Wakatibda. Apa wi? Jabatane teng ngene kecamatan niku dados Wakatibda. Wakaki wakil kepala lho biasane. Wakil kepala. Oh, ngono. Wakatibda menika wakil kepala penitipan sepeda. Menika alah tukang parkir to. Rupamu kaya pentil ngono kok. Ambok ngomongnya tukang parkir ora Wakatibda. Walaupun tukang parkir tapi kita harus menggunakan bahasa yang elegan. Ya isa elegan iki nek umpama ngerti pecele metu lak ya seneng to iki. Wah, iki. Mangsane. Dadi mbah kula riyen teng mriki. Heeh. Dadi mriki nipun kaya omah kula Pak Minto. Saestu.
Dadi kabeh wis rawung. Pun serawung sedaya kula niku. Kula niku malah sing saniki duwe pacar teng mriki tapi pun mboten gandeng. Tapi niki kula baleni melih. Lho, duwe pacar ning kene, saiki ora gandeng ning dibaleni neh. Kula baleni melih. Sapa? Kalih Yuni sing di toko menika. Yuni sapa to? Yuni Rondo lho, Yuni Rondo sing di toko lho. Yuni Rondo ndi? Sing duwe toko sembako kuwi lho. Gek kowe iki kurang gawe apa? Wong kono ki paling ora ki duwe toko, duwe usaha. Lah usahamu ki apa kowe? Lek duwe ngono sewu. Wong tresno ki ora ndelok saka profesine, wong tresno ki ora ndelok saka jabatane. Ha terus? Lho, nun sewu lho. Wong tresno ki ora ndelok saka rupane. Mergo ada pepatah mengatakan bahasa Inggris itu beautiful because of love. Wah. Lah, iki deloken lho. Rupane kaya ciduk jeding lho dadak ciduk jeding dasmu ya. Lho, nggih mboten? Lah iya to. Nggih mboten. Itu Pak Minto. Wis sak karepmu. Lho, dadi wong Mas Minto ki dalang sepuh. Mbok jak ngomong bahasa Inggris ki ya sok nok sok ora. Lho, lek wong ngomong Jawa ki biasane iso diarani wingko katon kencana, kencana katon wingko. Lah nek kowe kencana katon telek kuwi kok. Ha kencana ki ngene iki kencana. Wah iki malah luwih saka kencana ki. Tak omongi. Kowe ngomong piye? Ngomong piye? Wingko katon kencana ngono. Lek aku kencana katon telek. Ngomong-ngomong soal telek. Napa? Wong ki luwih aji telek tinimbang nun sewu lho. Saiki tak omongne. Piye kuwi? Lek ngomong telek, saiki tak omongne. Jaman saiki kaya wong iki kaya telek. Lah ngapa lho? Lho iya, saiki tak takoni. Wong menangan karo wong apik karo wong elek. Menang wong ndi? Ya wong apik lho. Salah. Wong apik ki nggon sosialnya ya mesti ditanamkan. Srawunge mesti ditandur. Belum memperhatikan orang lain. Prioritas utama berbagi kebahagiaan. Kuwi lek wong biyen. Ning lek saiki mayoritas apik karo elek ki menang elek. Saiki tak tekoni. Soto sak baskom karo telek sak sendok. Kowe ngomong soto rasa telek apa telek rasa soto? Ki lakon apa neh iki kok. Sik to. Kok teko soto campuran piye? telek barang ki lho. Wong apik karo wong elek menang pundi? Ya menang wong apik. Nah iya. Mboten mesti, Pak. Tetep menang wong elek. Niki contone kaya soto sak baskom karo telek sak sendok. Jenengan lek mangan soto rasa telek napa telek rasa soto? Ya soto rasa telek. Soto rasa telek berarti menang napa nih? Menang telek. Menang teleke. Ya ora? Ya bener. Lah menungso ki saiki akeh-akeh ngono. Apik karo elek, apike sak gunung, eleke sak sendok sing didelok eleke dudu apike. Lho, kula sekti telek ya. Sekti telek. Demoke ora wani. Ora wani. Kowe wani ngidek telek. Mesti mbok hindari. Ngono lho. Iya ora? Mulane dadi menungso menika kok renek ya kok telek rasa soto ya enek. Nggih mboten, mesti soto rasa telek. Ha wis tau mangan soto rasa telek kowe. Lah, sakniki kula tekoni. Heeh. Jan telek. Roh. Sakniki kula teko asmane jenengan sinten? Pak Minto. Ki Minto Darsono. Makanan kesukaan apa? Pecel. Pecel kali soto enak pundi? Ya enak pecel mung gue aku. Sakniki kula teko mleh. Soto karo telek enak ndi? Ya enak soto. Berarti tahu ngicipi telek. Lah ngapa ta wong normal kok? Sik to, tapi takonmu ki piye? Jelasno to. Nah, kowe iki Mas Minto ki sehat walafiat normal lho. Soto Ilate ra mati. Makanan kesukaan apa? Makanan pecel. Pecel kali soto enak pundi? Enak pecel. Mergo tau ngrasake. Mergo tau ngicipi soto. Gitu. Mergo iso bedakne. Sakniki kula takul teng jenengan. Pecel karo telek enak pundi? Ya enak soto. Nah, berarti tahu ngicipi telek. Sik rene. Berarti lah awakmu menjelaskan seperti itu lebih jelas penjenengan, luweh ngerti sampean, luweh ngerti rasane jenengan timbang aku. Loh, wong kula niku mek golek informasi kok jenengan kok asine. Ya ora ngono kuwi. Iki berarti kena diteliti secara akademik, secara EQ, SQ-nya itu beda. Mulai yang dirembung nek kula babakan situasi, Pak. Nah, mulai sing dirembung niki babakan bedane dagelan intelek karo dagelan telek ya ngene iki. Kula niki iso diarani dagelan telek leres panjenengan. Lah kok iso? Sing dipikir mergo telek. Ora mungkin kok. Lho, rene nggih. Oh. Pangapunten Mas Minto. Panjenengan lenggah wonten provinsi pundi? Jawa Timur. Jawa Timur ingkang lenggahi wonten ing Pranatan Pusat Jawa Timur sinten? Bu Kofifah. Lho, cerdas. Pangapunten lenggah asli domisili pundi? Rejo Tangan. Kabupaten Tulungagung. Tulungagung. Jenengan ngastom napa?
Lurah to? Heeh. Lah saniki kula tak pengin tangklet. Jenengan dalu niki suwan daerah pundi? Sumber Sari Mojo Kendil. Sumber Sari Mojo Kendil. Mbah Lurahe sinten? Ndak apalah. Mbah Lurah kami tua. Ya Mbah Wo ngono. Mbah Wo. Sakniki Presiden Republik Indonesia sinten? Prabowo. Wakilipun Gibran. Lho, cetha lho. Ayo sampean. Ya. Lungguhmu ning ndi? Blitar. Blitar. Bupati. Wali kota, aku ning kota kok. Kowe ning kota. Wali kota Blitar sapa? Pak Ibin. Pak Ibin sing tak takoni. Wali kota Israel sapa? Nah, ra mudeng to Mas ki. Ra mudeng. Ora mudeng kowe tak tekoni ra mudeng. Nyun pangapunten Mas. Heeh. Panjenengan lenggah wonten Jawa Timur to? Jawa Timur. Wakilipun Ibu Hajah Khofifah sinten? Sing saka Trenggalek iku. Nggih. Aku ndak hafal ya jenenge. Emil Dadak. Mas Emil. Mas Sinten? Emil Dadak. Lho, iki lho cetha, jajal kowe nek ngerti. Wakil Gubernur Pakistan sapa? Sing ya sapa? Berarti iki lho, pikiranmu telek to. Ora mungkin lho. Telek kebu apa? Letong, Telek wedhus, srintil, telek pitik. lencung. Lho nek telek cepet lho. Tak takoni nggon wali kota gubernur Israel karo Pakistan ora mudeng kok. Nggih to, Mas? Iya. Iki jenenge ora cetha. Tak tekoni, Mas Ruduk. Wong iki lek mangan wareg sesuk-esuk mau ning mburi kuwi metokne apa? Ketane idu. Heh? Mulai sing dipikir telek tok. Itu tok. Wong kaya sing tak tekoni kowe. Kowe wong loro mlaku karo aku. Nggih. Delalah ki nun sewu, gange buntu. Terus Ning kono nek telek. Kowe balik apa ning kono? ayo balik no. Berarti kowe arepe njukuk piring nggo ngadahi telek. Iki iki kok malah kena iki lho. Iya. Wis ngene wae apik-apik nek balik mbok salahke tak ning kono. Ning kono mbok tunggoni wedi dipengan kancane kowe. Wong adik iki termasuk wong loro iki dagelan telek aku. Kowe iki yo ning nuwun pangapunten Mas. Iki arep mbok ngomong kaya ngene iki aja diambil dari sisi negatifnya. Betul. Tapi sisi positifnya bahwasanya desa Mojo Kendil menika, dusun Mojo Kendil menika warga masyarakatnya sayek seko kapti gelar budaya tradisi kanggo mereki bumi. Muga-muga sedaya warga masyarakat ingkang rawuh ing dalem menika didohne bilahi dicedhakke rejeki. Nah, mulai nek tembange ngeten. Bersih desa kuwi padha karo sedekah bumi. Lah kuwi lho, enak to? Heeh. Kan leres sedekah bumi karo bersih desa meh padha, merti. Bersih desa padha karo sedekah bumi. Iki pinter lek niki asih. Iki iso ta niki. Aku iso awakmu kuwi lho. Lho, Nek aku iso Mas Minto nggih saged. Sampean kuwi lho. masa aku barang. Lho iya no. Bersih desa padha karo sedekah bumi. Pinter kowe asih kowe. Lho. Sak pinter-pinterku ya tetep sampean melu pinter. Sedekah bumi mujudke syukur marang mring Gusti. Nah iki lho. Wah. Aja lali bengi iki nderek memuji. Memuji. Nah, Muji. nah iya kuwi lho. Gelar wayang menika budaya tradisi. Lah iya ngene lho karepku ngene iki lho. Ngono lho. Karepku ngene, ayo padha ngerti para kabeh para petani. Tani. Nandur gabah muga-muga ndang dadi pari. Yen wis dimasak kuwi jenenge ngono nasi. Iya. Yen didahar muga-muga dadi gizi. Ape. Tol jae nak, jae catul, jae ji. Pemikir. Kuntul jare banyak doke bajul kare siji. Tol jae nak, jae catul, jae ji. Kuntul jare banyak doke bajul kare siji. Aja lali iki lho Mas. Hah? Aja lali budaya diuri-uri. Duri-uri. Nggih. Iki piye iki? Piye ndasmu kuwi? Kowe mesti dadak-dadak. Aku Diuri-uri budaya dimen lestari. cocok Mas Minto, Nah, ngono. cocok. Ngene lho, cacek. Ngene lho, cacek. Karo mambinge enak iki to. Ya penak iki. Nah, ngono lho. TikTok enak iki to. Nyaut domong. Sesuk dandan Petro ya, Le. Ayo, ngono. Ayo jajal. Piye? Aja lali budaya diuri-uri. Dimen budaya besok bisa lestari. Kilo.
Ora lali nimbali seniman seniwati. Nimbali Pak Dalang asmane Ki Minti. Lho, minta kok minta kok minti piye kok. Nimbali Dalang Ki Minto garwane iya Bu Sri. Lah ngono lho. Kok Dalang Ki Minti kok. Ora apa-apa aku dielek-elek ora apa-apa ning kowe nak piwalese. Ki Minto garwane Bu Sri lho. Tole jae nak jae catur jae di kontul jare banyak oke pancen kare siji. Tole jae nak jae catur jae di kontul oke banyak kare pancen kare siji. Matur nuwun sedaya masyarakat dalu niki. Ya, Ki ingkang sampun sedaya madhep mriki ora lali insyaallah berkah king Gusti. Mergo ngrungokke hiburane SGI. Lah iki lho kepenak to. Kowe ngerti SGI ora? SGI iki susu gede Indonesia. Yang kulmu kuwi. Sekar Gadung. Lah iya senengane ngombe susu sing galonan ngono lho. Wah, aku contonge sak pira kuwi. Kula dongake sedaya kathah rejeki. Ora lali bakul-bakul ditukoni. Koni Ditukoni karo rombongane Pak Minti. Pak Minto. Pak Minto SGI ngono. Oh iya, ditukoni rombongane Mas Minto SGI. Oh iya, Sampeyan. aku pernah kelingan Minti ya. Muga-muga bakul kabeh somberkahi. tak dongakne bengi iki akeh bakti. Tol cae na cae catur cae ji wonten tane bakal doke baca kali siji. Tol cae na cae catur cae ji wonten tane bakal doke baca kali siji. Gede cilik enom tuwa do mirsani. Tak dongakne Gusti Allah yo berkahi. Ora lali sing sepuh-sepuh yo nekani. Tak dongakne kabeh bisa munggah haji. Amin amin. Mergane apa kok kabeh do mirsani? Merga sinden SGI lek wis tuwek tak pateni. Tapi dene omongmu dene. Aja mbok pateni, aja klutu kegelem nampani. Kowe tak dudoi gendakanku yo sing gedhi. Kowe iki nyapa dadak nduting kuwi lho. Kok iso. Najan gedhi disawang cantik sekali. Memang dia itu ya pujaan hati. Iya. Jangan lupa nanti malam ditemani. Aku ndak nemoni mergo iki kaya buta ki. Iki. Tol cae nak cae catur cae ci. Wonten jane yo, bidang satu Mas Vito. Karo Mbak Kiki ngadeg coba. Mbak Pipit karo Mbak Kiki. Ha, coba. Tukejo kluthuk rene nyedhak iki. Aku nuwun sewu tak sanding karo Kiki. Aku mbok gandeng nek karo sinden kuwi. Iya ngono. Tak sawang kok iringan gedine kaya sapi. Pit. Lek aku digarap koyo mesti marah. Alah mboten, Pak. Wong marah karo wong gendeng. Lho, kowe berarti ya gendeng kowe. Wong aku gendeng. Aku gendeng. Lho, lah aku gendeng kowe gelem kok. Ya ora sapa sing muni gelem. Lha iki mau. Ya ora iki. Tekan sapa kowe? Dewe. Karo Mbah Woye kowe. Heeh. Najan sapi dijual mahal sekali. Karena sapi kalau dimakan banyak gizi. Kalau dilihat dari belakang besar sekali.
Kalau dilihat kayak motor Suzuki. Ayo, serasi lo Mbak Pit kayak angka 10. Enggak apa-apa, Dik. Kamu sama itu. Masa aku karo iki? Iyalah, Mas Minto itu yang sudah Pak Minto menjadikan penentu iki aku. Nah itu. Ngeling ngono ning kene awakmu ki kemladian dadi karo sutradara kudu manut. Awakmu penak oleh koperasi merah putih. Lah ngopo? Aku leh MBG kowe. Loh, MBG bermanfaat loh Mas, sampean nambani wong. Kowe lho, cah cilik-cilik lho ndak sangu luwe padha wareg. Ya wong aku. Awak cilik. Yang digandeng kok enak tenan. Kangen aku. Yen laku bareng disawang iso sarimbitan. Aku yo kangen Pit, aku yo kangen kowe. Pit anu bojoku ya. Najan sarimbit. Ijol aku ijol. Napa? Tibake bojoku iki manol gurang gareng lho. Gurang gareng. Nyapa wong aku ki kangen ngono lho. Uti kangen nih kok. Paru jaya kok gurang gareng contohmu. Paru jaya iki kene lho. Gurang gareng. Paru jaya. Aku malah kelingan Dik iki main ning Ponorogo. Dik, kamu bisa berdua nyanyi ya, Dik? Bisa. Iki tembang mengko diaturke iki Mas Didik tak wacane. Assalamualaikum Bu Cangi, kula panitia nyuwun berkahipun panjenenganipun Bapak Sudipo anggota Dewan, Bapak Joko Kades Kalianyar supados tembangan wonten sasana suka. Mengke saderenge brionya munggah panggung tembangan kagem panjenengan yen. Siap, kula tak gandrung kalian untuk Kiki. Mas, Dalem. aku kok milik pisang toh, mbok jenengan pendetne. Memang gisi. Muni pisang yo dhuwur tok, muni pisang kok bokonge mak kelibut. Pundhut lagi lho, sunggal. Nggih bokonge iki empane kering ngoten lho Pak. Yo, aku karo sampean ki kurang apa to, Nduk? Aduh lek gemati to Mas. Gedange gedang ijo. Ya ampun. Gedang kuwi gegayane Padang, ijo kuwi iki wis jodoh. Jodoh, aduh so sweet banget. Cokoten, Dik. Alah ya ampun. Jangan kayak anak ketek. Ya ampun. Padakne ketek Mas bojo. Kae. Oh, gitu ya. Ngono iki maafin aku ya. Kowe muni ngono ki aku yo tersinggung lho. Apa? Lah lek sing cilik ketek gedhe mrene beruk. Urusana. Lagi-lagi dong Mas. Aku ki Manis banget. Kamu iya toh Mas? Ngikut njaluk gedang Pit. Mas gedang. anu menek dhewe lho ya. Ngapa menek dhewe jupukna lho. Oh alah, ya iki ya mesti anu iki dadi kamu kok pengertian. Sing gede ya Mas, sing gede ya. Iya, sayang, aku kan peka sama kamu. Sayang istri makan pisang. Oh, sayang istri lho. Malah kulite. Isine ndi kuwi? Lah mbok gua ning kene iki lho. Ya Mas. Tak gendeng. Kon mundhut neh, Pit, kon mundhut neh. Wah, gua mbok pangan iki lho. bocah iki lagi mamane dik emoh. Mbok mamane. Kaya bayi ya kok iso. Legi lho gedang. Iya. Nggonku rada sepet. Ya ngesake bojone, dipundhut neh gedang, coba. Heeh. Dik, tak suapin lagi ya, Dik. Iya, karena aku sembelit sayang, jadi aku ingin pisang. Apa ki bosok sembelit itu apa ki? Ndak iso ngising, Pak De. Mosok sinden ayu-ayu bedegelen yo ya. Kamu ki mbok enggak jorok-jorok ngapain to? Saya tuh susah Nah, ya tadi aku kan bilang sembelit nggak tahu Iya, gimana. tapi kan ada bahasa yang lebih sopan. Gini nih kalau pacaran sama Pak De gitu aja nggak ngerti. Kurang ngerti piye lho kok sak ngising iki. Bahasane ora halus sih. Kemelo kabul e. Kuwi apa? Gedang rupane ireng. Cilik pisan. Gedange kritik ijo, gedangku ireng ngene iki. Masa ya sakmono mek cilik ngono kuwi? Gedang kepok ngene iki. Malah mek cilik gak aku. Cilik tapi bergizi. Mas ora giyuk. Wah, kok maksudnya tenggorokanku ki lho. Lah iki mek sakmene wetengku apa wareg? Engko lek tak wae gedhi awakmu nanti sembelit. Lah kok sembelit. Mangap. Mah, Mangap apa? kurang gede. Mangap.
lama bapuy. Wah. Kaya arepe nguntal pil ngono. Pancen bojoku iki biyen penari sirkus. Bangsa. Iya. Kene nduk, kene. Iya, iya. Kaya ngombe kapsul. Duh wong ayu. Dalem Kang Mas. Wong mek bendina dilogoki gedang. Pepujaning ati. Aduh. Sayang karo kamu. Ya. Kaya Piye? Oh, gini. ngene wong nandang asmara. Ya ampun, cintaku romantis banget. Lah kok ndas ditarik kaya kompo. Lara iku mbok awak-awak Lara. Ini aku berbuat seperti ini dengan istriku itu menunjukkan bahwasanya cintaku dan sayangku itu seperti itu, sayang. Sayang kok diowok-owok raine. Sudah, aku sayang banget sama kamu. Apa to awakku Aku kok wedi. dhewe. Aja mbok ngene, aku goro-goro nakal yo ngono kuwi lho. Ayo. Aku senari. Rusak. Winak sing alus sing kakung alus. Oh iya sayang. Kok aja kaya kuwi lho. Nyapa? Aja ngene. Ora iso. Pendek ngene lho kok nelek. Isane. Ayo uteke wong telek. Ayo terus kayak kono. Duh dewa Jawata. Aja Jawata lek kuwi. Duh dewa tawon gung. Wah, kowe ro tawon. Tawon iki nek ngentuk-entupe keri. Lah yang kelek tuku keri aku nyilih tupe Pak Minto. Sapa sing ngomong lantupe keri? Lah kene. Wong arep ngentup klitik. Arep ngentup kluthuk. Anak tawon arep ngentup kluthuk ning pupu. Ora sida ngentup. Sebabe, Mas. Anak sing luwih gedhi ndak wani ngentup. Tawone ta? Wah, saniki pun kempes kok. Ayo, Ya Pit, sing mesra Pit. lembrek. Pipit. Inggih, Mas. Kene nduk. Senajan to gedhi awakmu, Inggih. kuwi padha karo gedine rasa tresnaku marang sliramu, Oh, Cak. ngono ya, Mas. Ora ana wanita liya sing tak tresnani ning donya iki mung kejaba kowe Cahayu. Ora ngapusi ya, Mas ya. Paribasane maja kendhil iki dadi Pepeten seksi. Pit, pepeten. Aku ngungkapne rasa tresna marang kowe Cahayu. Pipit, Inggih. enek wong ayu-ayu kaya ngene iki. Sakwise aku ning ngarepmu, mbok kira aku pengen. Pengen banget ngono. Aku ora pengen banget mergo ayu ki paribasane wong kuwi mung sawetara, wong sak menembane ora ana sing ayu kejaba mung kowe Cahayu. Ngono ya, Kang. Aku tresna banget karo kowe. Aku ya tresno karo Aku sayang banget karo kowe. ya sayang. Tenan ya Pit ya. Aja mbok tinggalne ya Pit. Kayak iki lakon apa? Leh mung rayu ki kedawan ndang gandrungen sik ngono lho. Kok ngene ora sasek-sasek ngono lho. Tas-tas ngono lho. Linggo kene Pit. Alah kok dadak kok linggo. Ngadeg kae nyapa to kok iso. Lara lho. Wandel lang sare kowe. Wong iki kaya aku diaju. Nah, iki lho. Nggih Kang Mas. Ora ono papan. Anjing. Ben wis. Segala Kami tua. Apa? Kene anggaran jasa harja lagi. Boyo. Jangan malah kayak patung reca pentung Nah, lho. mepet. niku. Dipepetke Pit. Aku lek ngene sawang ning TV to. Napa? Kaya sales Trimos. Ben dintake ya, Nduk. Nggih. Sing apik ngono lho, Mas. Duh, sik kata dulu ya. Kata dulu. Napa? Bokongmu kok anget bareng ngendok iki kowe. Kuwi ora ngendok embeyene pas metu. Amit-amit aja to, Mas. Duh dewa
Jawa Tokong ulah somring wawa nami. Tukang gentir nyarani ya sira ya. Aja nyeneni tukang gentir ki wis ndek tanggungan dhewe-dhewe kok. Sapa ora? Aja mbok sengeni ngapa to mbok sengeni iki lho. Wong kuwi masih bumu dhewe lho kok iso. Masa Pak De kuwi? Kuwi Pak Demu dhewe kok iso. Sebelah Pak De ya. Wah. Pak De kuwi. Ngomong Pak De ning panggung ning omah ya mbok rasa. Kene. Ya, terus Kene Nduk gentiya sampean ya, Nduk. Oh nggih. Tapi saurunge nembang aku kok haus to, Mas. Wah, jan kok. Ngene lho Pak Minto. Nah, ya wong tresno iki kaya ngono kuwi. Iki lho, cantik itu butuh perawatan. Oh, iya. Tapi kalau cinta itu butuh penghasilan, Pak. Mula ngene iki lho, jan dulu-dulu meng jalan. Minumnya mana? Oh, ini. Wah, ini. Apa ini? Tak suwunke susu Mili. Waduh. Milo. Milo. Baik. Oh, Mili sing dodol Pak Minti. Teng. Ya. Pinter ndak? Mili sing dadal Pak Minti. Ya. Teng. Seger banget. Sing dodol sapa sing dodol? Pak Minti. Dek ngombe Mili, Milo ki Mili. Heeh. Pak Minto Minti dadi ngombe Mili sing numbani Pak Pak Minti. Minti. Mas, Ya. Apa? ngelak. Mau biasanya dicombor itu, Nak. Yo nek ning kene gayane ya jupono lho, Mas. Aku haus lho. Anu ki. Aku amu kabeh. Iku, kabeh. Oh, sak lo angkat sak anu. Nah, Lah mosok arep iki. dengan kene. Wah, Nggih adus apa nggih? Ya, aku lek ngelak nek trimo kowe jagane panitia nggo apa kene nyah kabeh ya. Ya Allah. Mbek bakul diborong, Pak. Sampun arepe digelonggong Mbak Pipit. Ya. Mosok kon ngentekne kabeh, Mas. Lah kowe mbok kon ngombe sak menumbane lak sewengi ra Iki lho, nyiden. jelas iki lek dagelan sosiale tinggi kaya ngene iki, berbagi Sing rezeki. lanang sosiale ra ndelok kadane sing wedok. Lah sewengi kon ngombe sak menuk lak ra sida nyiden nguyuh tok to kuwi kok. Teng. Heh. Wah, Ambil kabeh. Ngantek rambut entekne tak coblos kuru kowe. Aku pilih coblosen lah. Be. Lah mosok sampeyan bane lho. Mobil ora? Didomne ya. Piye? Didomne. Didomne. Ya tono. Ya, nyade. Yang iki. De. Wong ki lek ngene iki. De. Ya, amit. Ya, de wis. Ih, ya ampun Mas, kamu jangan kalah sama Mas Kluduk dong. wis tenang tak Jagane urusane. panitia. Tak urusane. Leh, leh. Kita itu juga harus validasi tahu. Iki mbok hitung pira iki? Hitungan sik. Aku dhewe arep. Kalah, Mas. Panganan. Ya ampun. Aku kok mbok nyek karo klutuk ya apa? Aku bangga sekali Mas sama kamu. Kalah, Mas. Cah cilik-cilik kene. Oh iya. Yo sik didum Mas, kalau ini sinden-sindennya juga mau loh Mas. Rasa ngono ditanggap kok njaluk. Gimana toh? Sing cilik-cilik awas sing cilik-cilik sik. Ayo didum. Sing cilik-cilik kena cah cilik-cilik kae. Nah. Aku nek wong tuwek-tuwek nggo. Cah hati-hati kok tiblong kan bayar 5.000 sanu. Waduh. Ya le sing cilik-cilik le. Nah, cah cilik-cilik seneng malah ku sok sapa ngerti sunat kelingan diwehi Mas Kritik sok nanggap Mas Percil poro dhek. Masa ben nanggape komet tok ben. Kene cah cilik-cilik. Mas, kene cah cilik-cilik Mas. Ora njupuk. Ngene. Sik. Uang ki sing penting ngene iki lho. Aku juga gak mau kalah ini Bu. Aku ora iso. Bakul kacangnya ning ndi bakul kacang? Aku kalah karo dagelan moh aku. Sing cilik-cilik di cah cilik. Enggak bakal kacang. Kene cah cilik-cilik wis. Dipun timbali Pak Dalang. Heeh. Wis, aku kok. Tuh balik nih, terima kasih tak tuku pisan. Mangsamu. Kene cah cilik-cilik kuwi hitungan hitungan pira kuwi ya Jal, kuwi hitungan. Iki bakul kuwi ya Jal. Ditung Pak, ditung. Sosis tok ae. Sosis, namun sosis Pak. Wah.
Pinten, Mbak? Pinten duwite? 5 piro sosis 5 piro pedhe? Sosisnya pinten, Mbak? Ben dihitung pisan ngono. 5 Mas, piro? mas aku papat, Mas. 5 menika 350 Pak Minto. Pun. Wis ya, sah ya. Wis. Wis. Piro? 300, sosis 5 300. Larang men kowe. Ngono wis mblantek lho iki. Tunggu nambel ini karo aku. Kok gawe tambel barang ki ngopo kok iso mangsamu. Lis, hitungan kuwi piro kuwi? 5 domong sosis 5. 5 duite piro? Tekono pisan. Sudah 5. Hah? Aku duwe dik 50 iki. Oh alah. Jualan kok sik nggawa dhuwit eketan opo? Duwe entek dienggo ndandakne montore Ya, anake. 100 kae wehno kae bakule kae. Wis barokah, barokah. Kuwi duwite Kyai. Amin, amin. Yo. Kene didum-dumne karo bakul. Wis, miku keri ae, Cuk, berono miku. Wis, ben dibayari kluthuk. Pahala Aku titip. Titip sampeanku pahalaku PN ngono lho. Ngono ya. Wis nembang. Bang, ya. Ya. Nduk, terus nduk. Besok kapankah tekan Jan suaramu apik. jejer lan wong lebur Wong lebus. Wong lebus. Digandrung malah rono. Ayu kae. Ya wis, lemoh ya wis, satang mulih. Kok lemu. Gak. Bojomu ben ayu ngene lho. Janggute disuntik ben Nah, nyati. disuntik. Irungnya disuntik. Nah, di biar- filler. Filler. Ndek iki tak tarik benang. Heeh. Karo kuki kulite ben siset to. Kene seminggu pisan tak tarik benang sret. Wow. Siset. 2 wulan mengkeret neh, kene silet neh tarik benang neh sret. Atau benang bendrat sing mbok gawe Mas. Kulit ditarik neh seret, Kisut siset neh. Kis neh tarik neh seret. Lah kok saya sih ditarik udele pindane bathuk ya. Yo beda iso. Ya. Untuk kawat 16. Terus ya, Dik. Besok kapan? besok kapankah tekan jejer lan wong bagus. Lagi bagus tenan iki. Yen sliramu nyuwun apa wae bakal tak udaneni, Nduk. Aduh, Sing beneran. bak ora nyuwun mudune lintang lan rembulan ya, Oh, Cah. iya, aku simple kok minta liburan aja ya, Mas. Iya. Pindo mimi lan mintuno. Setya tuhu Mas. Lha kok iki. Terus. umpama nah kodho Ini ki efek karena tau belajar ngene lendut ya. Ala ketok. Bojomu basa bawa iki ambune wong goreng ndok. Sliwar. Ya terus. tanpa prau sat-sat sara ing Jalatri Kari nggon bait terakhir, Nduk. nyedam syariat Mbak Pipit, Ya ngono arep pipi. iki digarap cara keroncong. Nggih. Njur pupuh kedua digarap nganggo irama rock, ekspresinya harus kecekel. Gede apa niki? Nggih. Nyidam sari. Gitar tadi ana gitar we. Roncong. Gitar kocok. Oh iya iya. Kita iki khusus spesial nggo awakmu ning gone desaku dhewe. Iki kamu gitar aku tak ngebas. Oh iya weh. Iya. Spesial iki. Eh, iya. Lera Mengko lek dirokke mike diadepke ing ngisor ya. Ya jal piye lek. Nganggo apa? Nah. Ngaten. Kayak bocah-bocah nganggo kabel. kasih dolan no. Nganggo kabel kowe. Yo, Yo.
Kayak sik kroncong sik, Pak. Irama kroncong. Pak pengendang. Damel silo, Pak. Umpama dut iki lho. Tak demo lho, Pak. Tak dut. Ya. Yuk, diangkat. Dados. Gila. Rock kok Mas. Harusnya gimana? Oh, pamong ngono lho, Nduk. Oh gitu. Iya, kok berarti kudu jerum ngene Mas. Aja lah mojo ku ndek ngene. Glundung kok Mas aku nek jerum. Ngene lho kok ngadeke kewangelan iki. Lho, bablas glundung aku lek ngono. Berarti ada gaya atlet ya Mbak Pipit. Ngene. Ya padha-padha kudu ngene lho. Oh ngene. Nah, ini. Jajal sik iki. Madhepmu rono, mojok. Kene. Oh mriki. Madhep rono, jajal. Kuwi ge. Oh, gaya atlet. Ngomongi sampean ki ngono ki dikon goleke bahan nggo bengi arep. Astagfirullahaladzim, Pak. Ngono. Ya. Itu ngene. Rasa. Mbok yo ben Yo. Ah, gerakane sing rampak. Nah. Nalika aja kalah karo iki. Mitero sak jagat raya. Ngono lho, Nduk. Ngerok ngono lho. Oke. Mitero sak jagat raya. Kali Ojo kalah, Pit. Ayo, Pit. Mitero ini langsung karo menek terop cas. Rumasane Spiderman apa iki? Rumah aku wae. Lho karo mubuk gandul ning rijing. Ambruk terope. Sing menek terope nek dhewe penyanyi Mayangkara kuwi. Ngono. Ya coba Pipit, ojo kalah. Dudune. Ya. Ulama. Piye? Penyanyi rock identik karo mikir dulu. Lah yo ngene. Ngene. Ini lho, sing lanang rock. Nah. Rambut ora iso ngeblak. Kita kurang jos. Nah, ngono contoh. Ayo. Yo, iringane. Mas. Mitero sak jagat kali kono bukir lan samudra. Iya. Ora pamanise aku dadi ati sawase. Iya. Piye aku dene? Bareng roh polahe bojoku gedhi mubeng kaya banji. Aku iso was-was panggung iso horek tenan iki. Iki son horek kalah horeke karo bojomu lho. Ayo. Stres kowe. Kurang rambutnya kurang rock and roll. Rambutnya kurang rock and roll. Gak cocok untuk bengi. Makasih ya. Sip, Bro. Jos. Ya. Entek to iki. Wes aku mulai ya. Enggak tahu. Sampun. Ah. Niki sampun nggih. Nduk.
Lenggah kono dulu. Nggih, monggo. Kok tak gandengne ya, Nduk. Jas. Oke, Mas Didik. Kamu Iki sing ngersake munggah panggung diaturi nggih, Pak. dateng sasono. Nggih. Kleresan. Menika beneripun Bapak Sudipo, Siap. anggota Dewan kalian Bapak Joko Alhamdulillah, Kades Kalianyar. Monggo. Badhe pisumbang tembang menika Nggih, dipun monggo. aturaken berkahipun kagem Monggo, Pak. Pak Pardi. Nah, Monggo, Pak. Monggo. Monggo kasuwun jika saking sasana Palenggan. Para pejabat idil ing samangke tindak wonten ing Pawiwan Agung. Sampun kawistara tindakipun ing samangke ingkang badhe kasusunan lagun. Adherekaken wongenipun Slempek Petaraman. Tindak lon-lonan kagandhing karo sampun kawis tindak ing samangke kasiget wongenipun Slempek Petaraman. nggih wilujeng dalu Bapak nggih. Alhamdulillah, terima kasih masyarakat kami yang ada di Sumbersari. Saya hanya bisa mendoakan dengan nyadran pada malam hari ini ke depan rezekinya akan lebih deras. Amin. Masalahnya lebih waras, sugih beras. Amin. Barakallah. Kula badhe kepengin duet kalih sinden panjenengan. Monggo, Derek nyemanggaken. Jangan pilih, ingkang pinti monggo jangan pilih menika niki 450, menika 500, 650, menika 750 lah. Menika 150 nggawa kloso dhewe menika. Bonus anduk, Mas. Menika seneng camping. Niki meremawon penayu Nggih, kabeh. nggih. Salah setunggal. Monggo. Nggih, pun Derek Panjenengan dumuk Bapak monggo ingkang pundi? Monggo, Pak. Tembangipun menapa Bapak? Jonggrang. Oh, jonggrang menika ngasaken menika Mbak Widya, jonggrang Mbak Widya, monggo. Kene Nduk jonggrang. Mantan anyar menika. Jonggrang ngadeka jonggrang menika Bandung Bondo Sawo. Bondo donya. Nah, yo, kaya ngapa? Siap. Jonggrang dados ya. Nggih. Waspadano prajuritmu kalah perang, mula kowe dadi wanita boyongan. Lampung emono sekarang Obat-obat kowe wanita keparat, apa ora ngerti yen Bandung lanange jagat. Putra Ratu Pengging Prabu Kamarmaya, aku duwe aji sakti Pondoso, Roro Jonggrang manuta
sempun Jawa. Joko gandung aku terbebas. Jalo apa wong ayu? Candi sewu. Bayi sewu. Suwangi kudu dadi. Iya jonggrang panuwunmu tak turuti. Ya seger gadang Malaysia. Jonggrang kowe pancen ayu tenan. Semoga aku nandang kasmaran. Waspadakno prajuritmu kalah perang. Mula kowe dadi wanita boyongan. Joko bandung kowe aja kemalungku. Joko bandung aku terbebas bono Candi sewu sewangi kudu dadi. Iya jonggrang panuwunmu tak turuti. Pangkah tak turut. Pun repot-repot lho Bapak. Sing kathah mawon. Oh, nggih, terima kasih matur nuwun. Sembah nuwun. Matur nuwun Jonggrang sampun katur. Mas Lidik, dawuh ketah iki anak pundutan gending podang kuning. Iki sing nyarirani anak wedok Mita, Lilis karo Mbak Sulis Eva. Monggo. Kaya ngapa? Kene iki gayenge ngeten iki Mas Mita. Dados wonten papan panggenan piyambak-piyambak. Nggih. Dadi lakon teng panjenengan, lucon teng kula kalih Mas. Tetembangan gonipun wonten kanca-kanca paranggen. Nggih. Yo, kaya ngapa? Podang kuning digarap akustikan, bablas dindang ndutke. Kaya ngapa? Yuk, langsung Mas.
Yo. Anduk atiku berangan. Atur Mas Juwadi Rembang. Saya Opera Ponorogo. Nggih, matur sembah nuwun. Mas Didik Lonjur gungan panjenengan kepareng nembang kalian Mas Jog Duduk diaturake kagem warga masyarakat Sumber Sari Mojo Gendil. Kareben kalih anak lanang sing ganteni pake. Nderek. Tetep karya kula nggih Mas. Nggih. Kalau wau ngajeng nggih karya kula, ini juga karya saya. Siap. Ngoten. Kanggo kowe mawon. Ya. Ya, siap. Ya Le, Tatit gantene pake sawetara kepruke garapen. Ini Pak, iki jan nenek regenerasi hebat iki. Jan. Sikat. Garuda seberapa? Kowe lan aku kowe sumpah enjak. Spesial lagu untuk kanca-kanca pemuda dan juga sedulur kula saking Koko Channel, terima kasih. Ya. Pak Pri, sedulur pojok, terima kasih. Norwegia.